Wah, cepete. Akhirnya mancing meneh guys. Hey guys, kita uncal lagi ya. Masih bersama Koko Azib Nyo. Kita lagi bersama Sobat Dasdes. Saksikan keseruan kita, jangan lupa di subscribe guys. Kali ini pastinya justice. Langsung jiru lu langsung Wes datan lupa teh sing kena aku dong. Balik di Siraupo. Alah wong yo ngitungi sapa. Alah. Lu kok tak bawa? Alah, wis kowe ngono terus apa-apa. Sing nyabeti tak aku. Pluk. Sing nyabeti tak aku, kowe meneng kok. Topan iso. Wis lho, Mbah. Bale. Aku iki meneng kok. Bale pinter tenan kok. Kok tak kon meneng kok omong ae lho. Kalau apa? Kok jampekan. Lah, goblok nganti rambekan kok. Kuwi ilmune wis tirunen. Terus balik. Gah, mane-mano, dut mbak entek kok. gawe umup iki kiwa tengen. Piro Mbah Le? Loro. Ya padha. Salapan iki. Dintuti gasi yo iki. Nah, yuyune gede biye. Dong. Lelene wedi. Alae. Oh, ini sing wae ngono. Alah, opo iki sulono. Iya iki bajirut lan mlayu rono entek. Wis lho Mbah Le. Ya, wis. Mula kampret. Ya temenku yo. Wah, kayak dangdut mak nun. Ya ada kudu sak iki. Awas lho tok iwake mati kok. Ora kidulne. Dong. Kena nek kernete kok asem. Wah, Il. Kaget nelanan ambil didelok. Kita harus bertani ngono ke aku ya. Terus kok Balas nyawa gabus dadi akeh ya, Bud. oh itu. Kok ning ngundur kambangan. Yes. Olah kampret. Sik ya, Pil. Lah gitu, Mbak. Angel kok. Dianter ya. Gan. Iki Mas Paran iki. Jeng-jeng. Jeng-jeng Mbak Angel. Sik. Wah, pasang. Dulu cedak. Kampret. Libiane ra pas-pas. Ya iya ijo. Ini ngurus suket iki lho malah. Wah. Kok sik Mbah Le, Pak. Gen dong wong loro gen.
Loro do salingan. Dewetan idul iki kok meneng ae to. Wah. Wah, kene ra ikut pira kok njaluk. Ojo. Wah, geyong meneh. Kepirang ngono. Nakal. Pojok-pojok iki. Pakde ku gawe rong kok anteng men. Dirati durung mati. Aja tangan. Tak imbangi lho sithik. Iya, tole gede. Iya iki. Iwak dulu balik, Mas. Sik le ngono to. Ngono gede. Iya. Ayo wis ngono indah pindah. Wayan pojoke menengan. Sorry ya sing manggon pojok. Wah, es. Jure kono. Lah mlayune rene. Kabare nere ora. Geyong meneh. Weh, gawe Ngono kuwi aja dianu, pekewuhno. Iki kulone gede iki urusan. Wan pitanane ngerino yo memang yo. Iya. Tak omong aku. Kulone gede. Sik le. Ah, malah kulone pojok. Kamu udah diketoki malah. Oke. Di mana ya lo? Aku ra tuku. Jadi babar Pak Wan. Gemet kanjeng ijen. Ditinggal di lami. Tinggal dilal. Yong Pak kuku yong. Parana ya kosong, Pak. Tuh gendang geneng ngopo? Osile titik. Mangkane mancing iki modal lo. Elah. Oh, lak yo nakal to, ngambung san lho Pil. Balik kon ngendalai. Wis ki luntur ilmune. Nanti geyong tok ndladuk. Lakone giyong nak ya. Yang kecil.